Suramrata Jayamrata gerbu tenaku 1000 bareng maju 100 bareng ambrus. Hei Jagal Pilowo Kincaka Rupa piye kowe dadi botoh wis kalah janjimu ndi jariyen jagomu kalah si Raja Mala kowe bakal ngudhokke gulu kanggo wong Wirata Sumurupa Jagal Pilowo jagone mati botohe mbelani cangkeme. Jiwa manjing. Ah! Hei! Ah! Aduh mati aku. Mbok kapake. Hei! Oh!
Sikra bala kang tumingal barang jampo samya metali ler tadet weleteng kodo danyuang gong menguncang di benjang sang aji mijil Aladinya ngetali wus terus to Surawilaka kabar sumebar pawarta warata ana kiblat papat 5 pancer kekuatan negara Wirata jarine wis ora ana ya kuwi pepatih utawa warangka patih Kincakarupha lan patih Rupakinca kang sarta Raden Rajamala wis tumekaning pati dina iki aku Prabu Susarma ya Prabu Susarman Nalendra ing negara Trigarta kang duweni rasa gela karo Ratu Wirata sing jenenge Matswapati. Ya awit nalika semono anggonku nglamar Putri Wirata Dewi Utari ditampik mentah-mentah kelawan Prabu Matswapati. Durung marem rasane atiku yen durung kelakon boyong sekaring kedaton negara Wirata si Utari. Yo mumpung Wirata wis ora ana kekuatane. Mumpung Wirata wis kelangan kawibawan kang sarta kekuatan, wektu dina iki bakal tak gunake kanthi bener becik. Aku bakal sowan ana negara Ngastina. Pamriye supaya manunggal dadi siji kekuatan kelawan negara Trigarta. Wirata dirampit rong negara, ya kuwi Ngastina kelawan Trigarta. Ora rubuh, aja celuk Prabu Susarma Latyalah. Mongko kantining tumuwuh salami mong awas eling lukitaning alam eling lukitaning alam kadiwadyaning dumadi Supardina sangsaya Supardina sangsaya ya iku pangreksaning urip ya jagat ya dewa ya Bathara tak waspadakake iki kaya tekane adiku saka negara Trigarta Prabu Susarma ya Yayi Prabu Susarman padha becik sak tekamu Yayi. Nun inggih awit pangestu paduka Kaka Prabu Duryudana. Niskala lampah kula mboten nyandung alangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti tumanduka Kaka Prabu Duryudana. Ya. Banget panarimaku akarya bombong jroning pikir Maragage. Maragage praptamu katon. Sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita kang amengku gati ana apa Susarma. Nuwun inggih
Sakmenika wonten kabar ingkang nyengsemaken batos duh Koko Prabu. Ingkang magepokan kelawan negari Wirata. Wirata sampun kelangan kekuatan. Wirata sampun koncatan ingkang dadi kadigdayanipun. Ibarate macan kang tanpa siung, gajah tanpa telale, ula kang tanpa wisa. Awit menapa? Awit kekuatan Wirata sampun ludes keles. Raden Patih Kincakaruppa, Raden Patih Rupa Kinca, balah Raden Rajamala sampun dumugining pati. Mangkono Yayi Susarma. Nggih. Lah banjur karepmu kepiye? Koko Prabu, ratu menika sinebat Gung Binetara menika ratu ingkang jembar jajahane. Menapa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin? Napa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin ngelar jajahan? Jalaran menapa jalaran sampun disekseni? Jagat saisine negara adikuwasa menika wonten ing jagat menika namung kalih. Siji negara Ngastina, loro negara Wirata. Yen to paduka Koko Prabu kepengin Ngastina saya menjela. Ngastina tambah kondang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya. Paduka kedahipun saged nelokaken negara Wirata. Mumpung menika negara Wirata mboten anggadhahi kekuatan. Mangke kekuatan saking negari kula Trigarta sagah manunggal dados sawiji kalian kekuatan barisan negara Ngastina sata Kurawa. Mangke Wirata dirampit dados kalih. Saking ngajeng barisan Trigarta, saking wingking barisan Ngastina. Mangke mboten ngantos suruping srengenge Wirata saged rata kelawan bumi. Agyat ore sang kapirang ngurin angkul ginempit kempit dosang retnaning bawana. Ya si tukang walang ati ya si tukang ngenesing tias. Ing trontong-trontong pepadang tumrap Duryudana negara sing kuat aja nganti loro ning siji wae ya kuwi praja negara Ngastina. Saka iguh pratikele Yayi Susarma Wirata kudu dibedah. Pun Paman Sengguni setuju, Nger. Paman Sengguni setuju. Kados pundi Paman Haryo? Loro-loro gawe menyelam sambil minum air. Maknanipun Sepisan ngelar jajahan, sepisan nambah negara jajahan. Ingkang angka kalih goleki buron laron nuninggih menika si Pandhawa. Awit menapa? Awit nek diitung-itung nalika para Pandhawa kalah main dadu biyen 12 taun Pandhawa umpetan ana ing alas Kamiyaka. Menika sampun paripurna, menika sampun kelar, menika sampun kendhat. Ning setunggal taun Pandhawa kudu umpetan ana salah sawijining negara. Yen Pandhawa durung nganti setahun kok wis konangan, tegese maknane Pandhawa kudu baleni dadi wong buangan meneh sajroning 13 taun. ngaten Paman. Lakar kasinggihan anak angger. Sinuwun Susarma piye? Menawi Wirata sampun kabedah, kula mboten badhe nyuwun bondo sepeser kemawon. Nanging ingkang kula suwun namung setunggal nuwun inggih punika Putri Boyongan. Putrinipun Prabu Mangsapati nuwun inggih ingkang awewangi Dewi Utari. Ya Susarma Sepakat? sepakat. Menawi makaten mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Satemah ancas kula lanjeng ngandika Koko Prabu Duryudana saged kasembadan. Badhe kula bidhalaken wadyabala kula saking negari Trigarta manunggal kekuatan kelawan barisan negara Ngastina sata Kurawa. Senika ngestaken dawuh Dunjeng Koko Prabu budhal dini. Umreh kang bala lumares budhaling pra madya
kali konangan Pandhawa bakal konangan 13 tahun baleni hukuman meneh warna busanane saking pramadya abrebusana nira suarane rame gumuruh bae samudra
Ah. Ya. Wih. Maju, maju. anyong klincing-klincing kandhali geriting kuda krajan-krajan ana rasa giling urung masak not kirana angiring kamadya blong Sikra cancut kumregut ngembat watang rabasa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti
Dengolena prapteng lampu sirna madyaning palugun sirna madyaning palugun ngunjukake rasa syukur mring purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi awit apa pepeteng kang animbrung negara Wirata kang disalirani dening Sang Angkara Murka ya kuwi si Raja Mala wis tumekaning pati sing mateni ora ana liya ya kuwi bocah saka Pejagalan anake iki Jagal Walakas anake iki Jagal Walakas saka dusun Pejagalan ya kuwi si Jagal Abilawa Jagal Bilawa aku ngaturake tarima kasih kang gedhe marang jeneng sira Jagal Bilawa amarga ya mung si Jagal Abilawa kang bisa mungkasi gawe mateni si Angkara Murka kang disarirani dening si Raja Mala ya nanging sing gedhe pangapuraku sing gedhe pangapuramu Matswapati Ratu Gustiku piye rada keladuk sing dadi tandang kridaku sak rampunge Raja Mala tak pateni Patih Wirata sing jenenge Kincaka kang sarta rupa kinca mbelani sing dadi patine adine ya kuwi si Raja Mala nantang marang Jagal Bilawa satemah tak pungkasi pisan tak pateni pisan si Kincaka lan rupa kinca patih negara Wirata sing gedhe pangapuramu rada keladuk sing dadi grayang kridaku ya ora dadi baya pangapa Jagal Bilawa awit apa sejatine tontonan adon-adon jago menungso kang den adani ana ing blabar kawat janget rencang alun-alun negara Wirata sing duwe gagasan kuwi si Kincaka rupa kinca niate si Kincaka kang sarta rupa kinca kuwi nganti direwangi ngenekake tontonan kang donya rong tawana jagat durung nate mulat kuwi niate sejatine si Kincaka kang sarta rupa kinca milik marang kawibawan sing tak lungguhi kepengin dadi ratu ana ing Prajanegara Wirata sak rampunge mbok pateni tegese wis ora ana meneh pawongan sing bakal ngogreh kawibawan negara Wirata malah aku ngaturake gunging panuwun marang jeneng sira Jagal Bilawa iya kabeh mau awit saka pangestune Matswapati Ratu Gustiku aku seneng kowe bocah nenem bocah cacah nenem kang ngabdekake diri ana ing negara Wirata kene ngabdekake diri marang Prabu Matswapati ndak sawang saya suwe negara Wirata kene saya maju saya kondang saya kuncara becik secara kapitayan becik secara budayane kang sarta tetanduran kang sarta raja kayane tambah saya maju awit saka jeneng sira bocah nenem kan ngabdekake dirimu sak wutuhe marang negara Wirata nuwun inggih ngaturaken agenging panuwun duh Prabu Matswapati jimat pepundhen kula donya prapting delahan saka rasa bungahku kowe bocah nenem bakal tak angkat derajatmu kowe bocah nenem bakal tak angkat derajatmu angka 1 kowe Soda Dwija Kangka tak angkat derajatmu dadi Bupati paranparane Prabu Matswapati utawa tangan tengene Prabu Matswapati kowe bakal tak angkat derajatmu dadi Bupati Paranpara ngaturaken agenging panuwun dene sampun dipun paringi kapercayan ingkang kados mekaten agengipun dosi nuwun ya Jagal Bilawa uga tak angkat derajatmu ya kuwi kowe bakal tak dadekake Bupati Juru Dedaharan ingkang mapan ana ing negara Wirata ya aturake panuwun Matswapati Ratu Gustiku Kedi Wrehatnala uga bakal tak angkat ya kuwi dadi bupati kang ngurusi babakan seni lan budaya ingkang mapan ana ing negara Wirata nuwun inggih mangestokaken dawuh dosi nuwun
Santri Paladama Granti tak angkat derajatmu ya kuwi babakan dadi bupati kang ngurusi babakan tetanduran kang sarta Rajakaya. Ngaturaken ageng panuwun sinuwun, ngaturaken ageng panuwun sinuwun. Lan jeneng sira Nini Salindri uga bakal tak angkat derajatmu. Siang pantaraning bengi jeneng sira Salindri ngopenana ladenana ya kuwi Atmajendra Wirata Si Utari. Ladenana apa butuhe wiwit saka dedaharan unjukan siram paes sak anggone sare. Nuwun inggih mangestokaken dawuh sinuwun awit sedaya kapercayan ingkang paduka paringaken dumateng jasad kula. Kae petrek-petrek sapa kae? Kala putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang yuwa gulining arti Seta Buminjaya kula wonten dawuh Dewaji lonjong mimi sing dadi playumu melar mingkus kang dadi ambekamu ana apa he Seta Buminjaya. Aduh ngaturaken ketiwasan Duh Rama Dewaji. Babar pisan boten duga mana yen to sak mangke negari Wirata kedatengan mengsah. Malah kepara dinten sak mangke negari Wirata karampit dados kalih. Wirata ketekan mungsuh, Wirata dirampit dadi loro. Nuwun inggih lakar kados mekaten Duh Rama Dewaji. Saka ngendi wae Seta Buminjaya? Saking negari Trigarta ingkang dipun pandegani kalian Prabu Susarma utawi Prabu Susarman. Lan saking wingking negari Wirata ugi kedatengan mengsah saking barisan negari Ngastina ingkang dipun pandegani kalian Narpati Karna Basusirna. Weh edan saka Trigarta lan saka Ngastina. Nuwun inggih lakar kasinggihan Duh Rama Dewaji. Kowe ladalah sajake Susarma duwe rasa lara ati marang panjenengan ingsun. Amarga tak tampik panglamare marang anakku Utari, Duk Rumuhun. Wekasan manowani gebak peperangan marang negara Wirata. Iki mesti pokal gawene si Susarma lan Duryudana kang kepengin gebak peperangan ngelar jajahan ana negara Wirata. Yo, mara gage saiki wadyabala negara Wirata. Dudu sapa-sapa senopatine aku dhewe kang bakal nandingi Susarma. Wah, Matsapati Ratu Gustiku. Jagal Bilawa kepiye? Ora watake ratu maju ana ing pabaratan dadi senopati. Lah karepmu? Aja pati-pati Matsapati maju ana pabaratan yen durung jagal Abilawa jengkelang sing dadi kuandhane. Tak aturi jenjem anggonmu sumanggem, tak aturi jenak anggonmu pinarak kareben jagal Abilawa sakadang sing maju ana ing palagan. Aduh, ngaturke panuwun Jagal Bilawa. Caritaning satriya luwe kang marti mring kawutaman. Kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine, tan pegat mring pangestine.
ana dongeng entik-entik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasa Toplas. Durung suwe anggonku lumaku saka negara Ngastina keperanggul. Satriya gagah sapa kang dadi aranmu? Pepatih Warangka negara Wirata Patih Nirbita. Nirbita pancen bener. Bali takon iki ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbake anyar angap kaya jati angaran sapa sing dadi cecundhuking laku Gagasate ratu Gustiku Prabu Susarma temenggung pangkatku temenggung Salokat Katut Barat aranku Salokat Katut Barat pancen bener nyimpangongi wa utawa nengen sumedya laku marep nyang endi ngelar jajan bedah negara Wirata ana paribasan bedah praja Mboyong Putri Dewi Utari tak jaluke kanggo garwa prameswarine Ratu Gustiku Prabu Susarma ya Prabu Susarman ora susah melu celeng boloten kebolatengen sembodo ingkang jinangka kowe bakal bedah negara Wirata lamun bisa nglangkai bangki Nirbita wani karo aku apamu sing tak wedeni tari-taran ngemping loro gincah pati marang tatal grajamu tumpang so tebiah dadamu melengsat igamu tak gurone batangmu Nirbita yo Yeri waya hey yo hey yo awas kowe yo hey awas cepot yadyamu kowe Nirbita yo pas tandya kowe ya
ati aku. Hei, ya. Hei, hei, wei, as. Ya. Oh, hei. Hei. Ya. Ya. Awas. Ha. Hey. Hai. Hey, hey, ya. Yoi. Hey, oh. Ya. Awas, hey. Hey, oh, as. Baik, hey, ya. Hei. Hei. Hus. Hei. Hai, ya. Hei, hei, ya. Ah, hei. Ah. Yo. Hey. Hey. Ah. Ayo maju yen kepengin dadi gotongan aja gembelo ndasmu parat. Hei, hot lo. Eh, was ambruk kandak bentuske. Hei, ayah. Oi, awas ayah. Oh. Ayo, Kang yo, salin musuh yo. Hei, oh, ayo. Oh, ayo. Wes, ya. Hei, hei, go. Hey, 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 wait, why, ya, wah. Ayo. Hey, ya, hey, ha. Hey, what? Lo. Hey. Hey, hey, was. Hey, Minggat kowe. Hot, ha. Eto. Es, ya. Wo. Dapat pedang. Es, et. Ho. Ayo, Bilyani.
bangsa hanjrah asma reki alam jadi saksi sentrang wira Hey! Ya! Hey! Hey! Ya! Sopo iki? Raden Waratsangka balakon kumandhang garbaharanku. Ayo mundur yen misih kepengin dawa umurmu, ora sah kakean sumekean, ora sah kakean bebangah. Ayo maju sak cindhil abangmu, etan-etanan kowe. Ya. Jebul yamu kowe. Hey!
Abrabak suro kabrahan nanggeget waja mlintir kumbala Sukal wijiling sabdo Yalah ora pangling iki anak Wirata Seta Buminjaya ya Ratu Trigarta Prabu Susarma Mundara ora sah njajal kasekten mungsuh tanding lawan Prabu Susarma apa abamu kowe arep nglamar Dewi Utari dinampik sing dadi panglamarmu nganti kowe ngreka daya budidaya arep bedah negara Wirata pancen bener Dewi Utari bakal tak wulungake bareng pecahing dadang piye jaluk rak umurmu ya ayo atek pak blow hot pak waya wo Manganjur laguning angin gugur agraning araga Guruh Gurnita kakiri-kiri desmalaning rat leketing jagat gelah-gelah bumi panus maning jajelan sukertaning bawana yo aku yen mung nganggo okol ora bakal unggul ing jurit Titik Wirata kuwi negara kang adi kuwasa negara kang gedhe ya ora susah kakehan okol nanging akalku tak gunake aku bakal mabur ing antariksa bakal tumuju ning taman keputren negara Wirata cidrak colonge Dewi Utari iki
Ngujireng pupuh kowe susarmo. Kowe ninggalake palagan mabur mbuh ning ngendi paranmu ya. Sak maburmu sak tinggal glangkang colong playumu. Kelakon barisanmu prajuritmu saka negara tak trigar tak babati barisanmu dina iki kowe. Hey! Hey, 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 hey. Yo, yo, yo. Hey, hey, hey. Yo, yo, yo. Hey! Ah. Hey! Hey! Mundur, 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 mundur. Bentar, bentar. Ora mikir Utari kowe ana ngendi Utari? bumi gunjing langit kelap-kelap katon lerikin canging halis ori sang maweh kehandurung ing Menawi boten sisip ing tamawas punika rawuhipun Kakang Mas Utara ingkang amarpeki Kang Rayi kula pun Utari. Iya Yayi. Yayi Utari, ndadekno sumurupmu Yayi. Dina iki negara Wirata ibarat nasibe kaya ancik-ancik pucuking eri. Kados pundi ingkang dados nalaripun Raden? Utari, dina iki negara Wirata dirampit saka rong negara. Dirampit saka rong negara, ya kuwi negara Ngastina kelawan negara Trigarta. Saka ngarep negara Trigarta saka mburi ya kuwi negara Ngastina sata Kurawa kang dipandhigani dening Karna Basena. Mula tekane pun Kakang Utara merepeki Yayi Utari mapan ana taman keputren negara Wirata kene, aku mung bakal nyelametake. Aku mung bakal nyelametake Yayi Utari aja ta iki mengko Yayi Utari kejamah dening mungsuh sinuwun kula ingkang sowan. Iki yen ora kleru sike diwrehatna lho. Lho nggih. Sinuwun Raden Utara.
nyusul mapan ana taman keputren negara Wirata ana parigawe apa he Kedi Wrihatnala mugi ndadosaken kawuningan Paduka Raden Utara menika dados Atmajendra tegesipun putranipun ratu ingkang mapan wonten ing negari Wirata kenging menapa kok malah Paduka Raden Utara umpetan mapan wonten ing taman kaputren negari Wirata mriki kamangka nasibipun negari Wirata ibarat ancik-ancik pucuking ngeri mboten ngantos sak siliring bawang malih mboten ngantos sak siliring bawang malih negari Wirata saged rata kelawan bumi kenging menapa Paduka Raden Utara negara wis arepe bedah bapakne ya kuwi Ratu Wirata Prabu Mangsah Mati wis kaya anguk-anguk sing dadi nyawane mapan ana mbun-bunan ewadene malah anake umpetan ana ing taman keputren mriki nyuwun sewu dateng pundi jiwa kasatriyan Paduka Raden Utara kagyat ori sangapi rangu ori nangkul ginempit kempit dosa ngerep naning bawono Kakang Mas Utara nadyan arep dikaya ngapa lan kepiye Utari kuwi adimu aku ya anake ratu ora ketang sethithik aku ya duweni jiwa kasatriyan aku ora negake marang kowe Kakang Utara kakange melu maju perang adine Utari ya bakal sak bisa-bisa magut ana payudan rasa sedina kaya setahun rasa rene kaya wong bingung ya ya rene wengi kan bisa turu apa tansah pikir kesiramu bayanganmu kata netra sebulan itu mung rasa kangenku Alhamdulillah Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng. Yo. Pagi Dik Petruk. Pagi Gong, pagi Mas Petruk. Sujud syukur ngarsaning Allah Taala ketemu ana ing sisen goro-goro patet songo. Iya ya Le. Masih dalam rangkaian nuwun inggih menika anggenipun para warga masyarakat pepunden-pepunden ingkang mapan wonten ing Dusun Kaliula anggenipun ngadani upacara syukur nuwun inggih menika bersih dusun ngono. Syukure para warga masyarakat
marang purbaning Gusti ingkang Maha Dumadi. Gusti ingkang murbeng dumadi dipun wujudaken dipun aplikasikan dalam rangkaian adicara bersih dusun. Wah, iya ya Le. Nggih. Kula sepisan malih garis ngandhapi atur kula wonten ing ngajeng. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak unjuk dumateng Bapak Asun, Bapak Ahmad Zaini ya Le. Sumrambahipun sedaya para panitia ingkang ingkut andil suksesi pagelaran wayang kulit dalu sak mangke. Iya. Dan ngaturaken panuwun dumateng seluruh warga masyarakat ingkang lenggah natan wonten ing Kaliula dusun Kaliula. Anggone wis tresna karo awake dhewe cak kanca sanggar seni Astabrata ya tresna laire ya tresna batine nggih. Ora iso omong-omong apa-apa kok Mas Gareng karo Dik Bagong mung isone njurung pandonga sak rampunge adicara wayangan dan seluruh rangkaian adicara bersih dusun ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kaliula. Dusun Kaliula dadi dusun sing ayem dusune kang sarta tentrem kang dadi kabeh warga masyarakate. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya mangkono kok dhewe tru. Yo saiki gegojekan karo tetembangan. Yo saiki nganggo bawa sik. Mas Heru. Halo, dalem. Menapa niki? Pelok barang ya. Siap. Pelok barang. Langgame napa, Mas? Langgame apa ya sing pelok barang sing penak. Toh mbok kangen pelok barang. Anu dadi ati. Dadi ati.